Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi illa maghribiha barriha wa bahriha khususan ila aba'ana wa ummahatina wa ajdatina wa jadadina wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na hakuna bisababihi wa liajlih wa khususan man fatahatin fi hadal qaryah lan mugi-mugi sedawanten ingkang rawuh dipun angkat derajate kalian Allah donya akhirat. Sedaya ingkang rawuh dipun mulyakaken donya akhirat. Sedaya ingkang rawuh diparingi slamet donya slamet akhirat. Liqadai hajat walidafil bala walikasfil kurbat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Hadratal kiram, para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, ibu nyai ingkang tansah kula hormati, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kula hormati, dumateng pangemban pandhepating praja, Bapak Kepala Desa Pule, Bapak Carik, Bapak Kasun, Ketua RT, Ketua RW, Ketua BPD, sedaya jajaran pemerintah Desa Pule ingkang kula hormati, mboten kesupen BKTM Babinsa ingkang kula hormati, sedaya hadirin tamu undangan ingkang ngapunten mboten saged dalem sebat setunggal boko setunggal ingkang insyaallah mboten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenengan sedaya. Oh nggih, ugi dumateng Pak Dalang ingkang kula hormati, ingkang wau dipun dawuh Mbah Lurah nembe ngeten badhe ringgitan niki dugi enjing natas Mbah nggih. Nggih. Jen Mbah Dalang niki lek budal ngenteni dicalang. Ugi sedaya para paraga yoga niki pun rawuh nggih. Paraga yoga niki nggih. Nggih. Niki nyuguh banyu tapi kula kon ngadeg ya mula kula ning ngarep karo ngombe ngadeg. Nggih, meraya delokne wong-wong. Nggih, yoga niki sing mesakne nyambut gawe ning ngoyo ning opahe mek sego. Lha niki wau dawuhe niki sedanten lokal Pule. Sak ringgitane, sak dalange, sak paragane lokal Pule. Mula ki wayangan ning desane dhewe njaluk bayar iki kebacut. Sedaya hadirin hadirat ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih sumangga dalam derekaken manjataken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih alhamdulillah wa syukrulillah wonten ing wekdal dalu menika kula panjenengan sami tinakdir makempal manunggal wonten menika panggenan kanthi kawontenan sehat wal afiat boten wonten alangan setunggal punapa. Pancen kula panjenengan sedaya niki kedah ngatah-ngatahaken syukur bilih kula panjenengan sedaya niki ora njaluk ora amrah ditakdir urip ning Desa Pule, urip ning daerah Jawa. Niki pancen kedah kata-kata syukur. Jenengan apa amrah? Wah, aku besok njaluk urip ning Desa Pule. Mboten to? Mboten ndelalah urip ning daerah desa sing ayem tentrem. Lah teng mriki lho polisi tentara iki yo mek tengok-tengok lah ora tau enek kriminal kok. Nggih alhamdulillah. Mila monggo kita sedaya sareng-sareng syukur kanthi ucap alhamdulillah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin.
Muga-muga pakampalan kula panjenengan sedaya wonten ing wekdal dalu menika estu-estu pikantuk barokah saha ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sholawat saha salamipun Allah mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhirus zaman, mugi-mugi kula panjenengan sedaya estu-estu dipun akeni dados umatipun sehingga pikantuk barokah wonten donya langkung-langkung syafaat benjang wonten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Langkung rumiyin pareng kula matur dumateng ngarsanipun panjenengan sedaya ingkang sepindah ngaturaken agunging panuwun bilih wonten ing wekdal dalu menika kawula dipun timbali sowan panjenengan sedaya. Matur suwun dumateng panitia langkung-langkung Mbah Lurah. Mbah Lurah niki saking tenanan ajeng dugekne kula sowan panjenengan sedaya teng griya ngantos ping kalih. Sepindah ndelalah mboten panggih ping kalih niku meruput jam 6:30 niku pun dodok-dodok. Mulai ya kuwaget sik mrejeh ngoten niku alhamdulillah. Tapi ya rada kleru sakjane niki wau sing diundang kula nyatane kursi enten sing akeh sing kosong. Niki ya mesti padha menggalih nyatu sing diundang mek Jalal. Jenengan nggih jane niku wau nggih ngaturi kepala desa Mbah. Sekecamatan boleh, mboten. Kecamatan jenengan aturi nggih. Ya tapi ya mboten rawuh ya sing diundang mek Jalal kira-kira mboten. Nggih. Nggih mugi-mugi mawon kanthi sowan kula teng ngarsanipun panjenengan sedaya niki estu-estu mbeta manfaat barokah maslahah dumateng kita sedaya khususipun dumateng warga masyarakat Desa Pule. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin ingkang kula hormati, Kanjeng Nabi niku nate dawuh. Dawuhipun Kanjeng Nabi Kiwamud dunya bi arba'i asya. Kula panjenengan sedaya niki menawi pengin desa niki ngadeg jejeg, desa niki kukuh, sehingga desa niki lek cara dinggeni masyarakate niku saged ayem tentrem. Niki enten sing nyangga. Dawuhipun Kanjeng Nabi sing nyangga niki sekawan perkawis. Lah niki kedah diperhatosaken. Kranten desa niku saged ngadeg jejeg. Desa kuwi ben dinggone ayem tentrem, masyarakate makmur sejahtera. Niku cagake wonten sekawan. Pun niki mawon kula kinten mengke wis rada pantes ki ringgitan. Sale yo Mbah Lurah wau sing dangu longgar mawon pokoke los dal. Nggih los ning jenengan pinarak kula ngadeg ini yo keweju. Nggih pancen sing sampun-sampun pancen ngeten nggih Mbah Lurah. Kula nate nggih sowan pas acara bersih ngeten iki jaman semonten nderekne almarhum bapak. Kula inceng keng klebet ngono wah yo ngadeg ning podium. Nggih muga-muga kula ora ndang keju niki. Oh ngertosi enem akhire sik rusa ngadeg. Nggih muga-muga niki mengke yes betah dangu ngoten mawon. Pun sekawan perkawis niki napa sing sepindah bi ilmil ulama. Sing pertama dawuh Kanjeng Nabi sing dadi saka, sing dadi penyangga desa, penyangga pemerintahan bahkan penyangga donya niki bi'il bil ulama kelawan nganggo piwulange guru, kelawan nganggo pituture para kiai, para masayih. Lah niki kedah diperhatosaken. Ibarate kula panjenengan sedaya nek jenengan emut Kanjeng Nabi niku dawuh, pentinge ulama niku. Pentinge ulama, pentinge guru, pentinge piwulange guru. Jenengan nek emut dawuh. Kanjeng Nabi niku nate dawuh ngeten. Usolli kama ra'aitumuni sallu kama ra'aitumuni usolli. Nggih ta? Salatlah kamu sekalian sebagaimana kamu melihatku salat. Lah jenengan sing salat-salat niku, wong aku krungu kabar ya ora tek kabeh lek gelem salat tok marai. Nggih. Sing salat-salat niku kula tak tanglet. Jenengan salat sementara niki nerokne sapa? Mula napa nate ngertos jenengan kula salat. Nah. Lah niki padahal dawuh Kanjeng Nabi jelas
Awake dhewe niku ken salat diperintah salat niki kon nerokne napa sing kula panjenengan sami tingali salate Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe Kanjeng Nabi niku seda sekitar 1600 tahun yang lalu. Awake dhewe nerokne sapa? Nerokne imam, nggih. Nerokne guru ngaji, nerokne kiai. Makane zaman semonten Kanjeng Nabi niku sedone mbut dangu. Akhire Kanjeng Nabi ditorokne sahabate. Sahabate ditorokne tabiin ngantos guru sing sak mangke ngulang ngaji TPQ, TPA, madrasah niku sedaya dados napa pewarise para nabi. Mila mpun ngantos niki disepelekne. Guru ngaji guru niku lho. Niki mpun ngantos disepelekne keranten napa? Keranten nggih niku wau al ulama warasatul anbiya. Kiai niku pancen peneruse para nabi. Lek cara diibaratne Kanjeng Nabi ngilmu saking Gusti Allah niku sumber sing gedhe. Kanjeng Nabi niku disele. Lah para kiai niku ya paralon. Lah mangkane wong kene kok sok ngerti enek paralon gampang dipacul, gampang dibadel ya ngalamat ngelak. Nggih ngalamat ngelak. Lah paralon iki nggih rena-rena. Ya enek sing paralone gedhi. Banyune yang grojok, ya enek paralon niku selang sing cuwilik ngene wis reget, banyune ratek lancar nggih rena-rena. Lah niki sedanten tujuane selang, tujuane paralon niki nggih namung badhe ngilekne banyu. Makane nggih pun ngantos disepelekne, makane kados desa Pulin niki wah luar biasa. Tahun-tahun acarane bersih desa tasakuran tahunan ngeten iki niat resik-resik. Niki mesti enten ringgitane ya enten pengajiane. Niki termasuk ya kaya kula ngeten iki. Cara kula ngeten iki kan ya sik amatiran to ya. Cara ngeten iki kan ya sik arang-arang. Dene iki ya Mbah Lurah Pule iki ya melu nguri-uri. Nguri-uri selang niki wau lho. Melu nguri-uri selang. Lah mila teng Pule niki lek pengen ngadeg jejeg mpun ngantos kados kiai, kados ulama, guru ngaji ngeten iki disepelekne. Keranten niki dados cagake desa. Lah cagak niki kok ndak stabil kok enek salah siji rubuh. Omah niku ya rubuh. Kok cagak niki dhuwur sisih ngono omah iki ya doyong. Nggih doyong. Lah mila guru ngaji niki. Guru ngaji kedah diopeni. Lah kaya TPK, TPQ ngoten niku kan ya akeh sing ora napa bayar to. Ten mriki enten sing rawuh guru ngaji ngoten. Enten nggih. Lah niki ora tau bayaran. Ya menawa enek duit kok desa engko sing kena diserempil kanggo mbayari guru-guru ngaji niku. Sing ngeten iki ya ora nek titipan jane Pak Juwadi ya ora mbisiki jane niku wau. Awe nyati ya asli niku. Lah niku guru ngaji. Guru niku penting sangat. Keranten kula panjenengan sedaya khususnya Indonesia niki nek dibandingne negara-negara lintune tebih. Indonesia niku merdeka pun pinten tahun? 70 pinten? 76. Tapi Indonesia niku kan nggih sik panggah negara berkembang, dereng negara maju nggih to. Ngoten niku keranten napa? Perbandingane. Cobi kados contoh Jepang. Jepang niku ketika zaman semonten dibom Nagasaki kalih Hiroshima dibom. Niku data sing dikempalne, cara informasi sing digoleki pertama, niku ora kok kerugiane pira. Ora kok napa? Mboten kok kerugiane niku pira, ora kok korban jiwane pira. Tapi ketika enten bledos, kutha niku bledos sing ditakokne guru sing sik urip niku enek pira. Pancen penting sangat guru niku. Kados ngeten iki, Mbah Lurah. Jenengan Mbah Lurah kok pengen masyarakatnya maju, desane maju. Niku jenengan tingali. Masyarakat niku bakal maju lek teng mriku akeh wong sing pinter. Lho nggih. Makane lurah pinter kaya ngopo tapi lek masyarakate bodho-bodho ya jadi salahne lurahe. Mila masyarakat niku kudu pinter. Kudu pinter masyarakat. Lek teng Jepang ngoten niku. Makane Jepang niku negara maju.
Lek karo kula jenengan mangertosi. Mobil misalnya sepeda motor Honda nggih king Jepang. Terus napa malih? Yamaha ya kok Jepang, Suzuki ya kok Jepang. Indonesia napa? Indonesia kan mboten enten. Polytron. Polytron ngene wong kene ya pilih Samsung. Wong kene ya pilih Samsung. Arang kading ora Jepang niku ya Cina. Nggih to? Cina. Ngoten niku lek Indonesia kan yo ngoten niku. Produk Indonesia napa? Lek sing kula ngertos enake mek bangsa panganan ning Indonesia ki. Bangsa panganan. Contone sate Madura, terus soto Lamongan. Ngoten-ngoten niku. Indonesia iki bangsa panganan. Lah mila niki pentinge pendidik, pentinge guru, pentinge kiai niku dados penyangga desa. Makane lek kaya Mbah Lurah ngeten iki bangun desa, ya sing dibangun masyarakat. Lek mbangun dalan mawon, lah mbok kok pasrahne jalan, lek nek duwite ya panggah dadi. Lho nggih. Gawe ruko aku ya iso lek nek duwite, tapi kan ya ora enek. Mbah Lurah duwe duit tok. Lah ngoten niku. Tapi alhamdulillah berkah Mbah Lurah niku mbangun ruko teng pundi-pundi. Kula kan juwereh. Ning Gunung Putan malih Padang, ning Lamia malih Padang, kula malih Kendel. Nggih ngoten niku. Lah mila niki penting kiai niku pun ngantos disepelekne. Kiai niku pun ngantos dientengne. Keranten niki dados cagake desa negara niku wau. Lah dawuh Kanjeng Nabi sing nomor kalih, mek papat engko ndang entek, tenang mawon jenengan nek sing badhe ringkitan. Sing nomor kalih niki napa sing dadi sokone negara? Desa pengen kukuh tinggone ayam tentrem. Sing nomor kalih niki cagake bi adlil umara. Bi adlil umara. Adile para pemimpin. Adile para pemimpin niki dados cagake desa niku ya adile para pemimpin. Lan nun sewu tiyang niku kathah sing salah paham. Jenengan masyarakat pun salah paham. Bilih adile pemimpin. Adil niku ora kok mesti kudu sing dilakoni. Misalnya nek dunduman kudu padha mboten. Sing namine adil niku mboten kudu padha tapi sing namine adil niku proporsional. Artose proporsional ki ya pas. Jenengan yo kudu paham ngeten iki. Lan ngapunten kados perangkat desa ngeten iki. Muga-muga perangkat desa niki seduanten. Niki dipun paringi kekuatan, kesehatan, keistiqomahan, kawilujengan sehingga saged mbangun desa. Ngapunten, perangkat desa niku abot. Nggih Mbah Lurah perangkat desa niki abot. Abote pripun? Lah wong nyambut gawe kaya wis ra leren-leren dilembur-lembur ngono masyarakat sik maidu. Enten sing tukang maidu. Piyantune tapi prangke mboten rawuh. Lah niki lek enten sing maidu Mbah Lurah benjing-benjing cobi kon genteni ngono. Sing maidu ki iso tenan apa yo mek umprus tok ngono. Lah weno sewu perangkat desa niku ngapunten jane lek kaya kula ngeten iki ya ora kok engkres ora kok apa kula iki ya ora tau bayaran pancene. Tapi bayarane perangkat desa lho mek pira? Perangkat desa mek pira urung lek ketelak bulan ngarep kuwi jajale. Plakat ning protelon kaya ngono kelek ndritip. Ha lek bayare wis ndak kubuk. Estu ngoten nyambut gawe ra leren-leren. Makane kula sering matur bilih pancen kedah napa niku tiyang niku kok siap manggen teng desa berarti kedah siap pancen teng desa niku mboten panggenan nyambut damel tapi panggenan pengabdian. Mbah Lurah mimpin desa pule lek ra dilabuhi karo sambi nggih ruko ya ora kubuk Pak. Mboten kubuk. Mbah Lurah lek ra sambi nggih ruko ndak kubuk. Mila ya ngoten niku rekoso. Lah makane jenengan pun salah paham. Jenengan pun salah paham bilih sing namine adil niku ya mergo
wonge masyarakate sing dipimpin akeh, urusane niku ya ora mek perkara urusan karo masyarakat tapi munggah barang. Kadang niku aturan kon dhuwur ditukne ning ngisor ya ora kenek. Lah niki jenengan ya kudu tanggap mpun ngantos salah paham. Bilih sing namine adil niku proporsional, artose proporsional niku sesuai pada tempatnya. Lah engko jenengan mau ngeri tanggane oleh bantuan, wah aku kok ora oleh bantuan dhewe. Jenengan ya kudu roh ngomah tekelan barang kok ya njaluk bantuan. Lah ngoten niku. Estu niki wau murni kula kok dibisi Mbah Lurah titik ya mboten. Lah niki lah pemimpin ingkang adil, pemimpin umara ingkang adil niki kedah didukung. Lek cara jenengan lurah sing apik niku kudu didukung. Ning lek lurahe urung apik ya kudu ya aja mutung. Ana sing nyauri mutung. Kudu panggah didukung. Artose pemimpin sing adil niki kedah sedanten mendukung. Termasuk sing kula aturne pertama wau, kiyaine ya kudu ndukung. Ngapunten. Sing pertama pemimpin adil niku kedah didukung para kiai, para tokoh agama sing wonten desa Pule. Enten sing maringi perlambang ngeten. Kiai niku kaya dene wong lumpuh. Nek umara pemimpin niku kaya dene wong buta. Pun nek cara jenengan wong lumpuh karo wong buta kuwi cara luwih gedhe slamete sing ndi? Luwih gedhe slamete wong lumpuh napa wong buta? Padha apese nek sing ngono ya. Enek sing luwih gedhe slamete lek wong ra gene-gene. Aku ora takok. Wong sing tak takok niki wong lumpuh karo wong buta. Ya luwih gedhe slamete wong lumpuh. Kenapa? Ya jane wong lumpuh niku ya roh. Enek wong ayu ngono ki ya roh ning kan ya ora iso marani. Lah kan ngoten niku. Nggih ngertos. Lah niki luwih gedene lah kiai kalih umara, ulama kalih umara. Niki lek mboten saged gandeng, niki ora nek kemanfaatane, ora iso mlaku. Contone kaya kiai ngoten niku, lumpuh yo tegese yo ora roh, ora iso golek dhuwit ngoten niku kiai. Makane rata-rata yo kiai kok sing guru, kiai takmir, masjid, musala, atus Pak Juwadi ya jane wis ngono-ngono wae. Nyatu pancen rata iso golek dhuwit. Jane yo roh ning ra iso. Sing ngoten niku. Roh ning ndak iso. Benten kalih umara niku iso ning ora. Roh. Terus niki kudu mlaku bareng. Antarane ulama, umara niki kudu mlaku bareng. Kranten lek ndak mlaku bareng niki loro-lorone padha ae. Ndak iso manfaati. Makane kedah mlaku bareng. Mestine umara niku kados Mbah Lurah niki yo nggendong ulama. Dadine nek sing ngarahne nggih enek sing nuntun nggendong Mbah Lurah mlampah sing mlaku Mbah Lurah mengke sing ngarahne ulamae. Awas kuwi duit pajak aja rah misale. Ya ngoten niku. Awas kae dalane angel, dalane jeglong. Ngoten niku. Makane kedah gandeng, kedah mlaku bareng. Ulama umara niki mboten saged mlampah piyambak-piyambak. Ya niku, sing nomor kalih pemimpin sing adil niki kedah didukung masyarakat. Masyarakat niki kedah dukung. Makane pemerintah pripun mawon jane karek masyarakate. Pemerintah niki iso adil apa ora niki kantun masyarakate. Beh ngulak arep ngombe ngadeg isin aku. Napa? Mboten napa. Alah sik betah rodokan. Masyarakate, jenengan niku lek sekirane enten sing kurang pas teng pemerintah desa, nggih jenengan kritik, jenengan paringi masukan. Kalih nuwun sewu. Kados ngeten iki Mbah Lurah, arane Mbah Lurah ngeten iki perangkat desa. Ngeten iki kan ndapuk sepuh nggih to. Cara ndapuk pernah sepuh. Senajan cara yuswane niku sepuh jenengan, tapi lek cara
pemerintah desa niku kan Karan Pamong niku kan pernah sepuh. Lah kula jenengan sami niku ibarat anak. Mriki ya anake Mbah Lurah. Mila kok enten kirang pase niku lek cara wong bocah anak matur nyang wong tuwa niku ya kedah apik nggih tata krama. Lek cara bapak ngandani anak niku biasa. Contoh ngeten misale wis sore, Le, wis wengi. Dan nggih adus kono, wis mangan warung. Lek randang adus, randang mangan engko tak jewer kupingmu. Wong tuwa nyang anak pantes. Ning cobi lek sak walike anaknya wong tuwa. Mas Agung nyang Mbah Ratno. Pak, wis wengi, wis sore, wis adus apa urung? Lek urung adus, lek randang-randang adus tak jewer kupingmu kan ya ndak pantes. Ndak pantes. Lah mila kula panjenengan sedaya nek enten sing sekirane kirang pas niku nggih ngritik, nggih paring masukan nemeng desa, tapi ya enten tata carane. Warga masyarakat matur ning RT-ne, RT matur teng kasune, kasun matur teng Mbah Lurah. Matur nuwun sewu Mbah Lurah. Sing nika pripun niki krenae, tamtu bagian apa mboten? Misale. Ya ngoten, ora kok titik-titik demo. Titik-titik demo enek sing ora pas, paham ora tek paham jane, tapi iki sajake ora pas, iki orang ngene wayah ngene titik-titik geruduk demo. Titik-titik geruduk demo. Mboten ngoten. Ibarat anak teng wong tuwa niki ya kedah ndamel tata krama. Kedah ndamel tata krama. Lah ngoten niku. Lah ketika ngoten masyarakate ya penak, kalih Mbah Lurah ya penak, Mbah Lurah ketika masyarakat ngoten niku nyambut gawe ning desa ki ya penak. Ngladeni jenengan ki ya penak. Jenengan ngelingne kok modele bengok-bengok. Apa neh kemrungsung ning mburi tok ngoten niku. Lah Mbah Lurah ya cegah, alah nyatu ya wantah wong ngangel arep diapa-apakno ya ngoten. Kan ngoten niku. Lah mila niki kedah sedanten kedah terlibat dalam rangka bangun desa sing ngadeg jejeg, desa sing dinggene ayem tentrem makmur sejahtera niki sedanten kedah terlibat dalam rangka nggih niku wau tujuane sareng-sareng. Ya niku sing nomor kalih bi'adlil umara, pemimpin sing adil niki dados sokone negara. Lah niki makane ulama umara niki kedah gandeng. Lah sing nomor 3 wis oleh 3 ujug-ujug. Sing nomor 3 sing dados pilar saka penyangga kersane desa niki kukuh. Sing 3 napa? Bisakhawatil agniya. Bisakhawatil agniya. Lomane wong-wong sugih. Kranten sugih tok lek ndak loman kuwi ya ora kena gibekakas. Lha nggih. Sugih loman niki dados penyangga. Dadose wong sugih-sugih niku sing loman. Keranten teng desa ngeten iki, tanpa enten bantuan wong sugih-sugih sing loman, lek ngandalne dana desa, niku lek bangun pule desa sing ambane semene iki ya kangelan. Kangelan. Makane wong sugih-sugih niku sing loman. Loman niki penting. Niki sing loman. Lah niku wong niku sugih ya, nang pule misale, ning pule kok akeh wong sugih, ning kok ra loman. Kok renek sing loman, renek sing open. Pule iki wis ngono-ngono wae. Cara omah iki cagake kurang ya doyong. Nggih doyong. Makane niki wong sugih sing loman. Lah niki penting. Lah niki sing rawuh ora ya wong sugih-sugih to niki. Lah nggih sing sugih, sing ora ya ora. Komplit nggih. Lah niki wong sugih sing loman. Wong sugih loman niki kan mengke enten misale warga masyarakat sing butuhne bantuan kekirangan misale butuh daleme butuh direnovasi bale iki urung enek anggaran kanggo bedah rumah. Akhirnya enek wong sugih loman wis Mbah Lurah kae tak cukupane. Beres. Mungkur. Masalah niku mungkur.
Lah wong sugih niku teng napa? Wong sugih niku kok kudu luman. Keranten sakniki sembarang-barang ukurane duit. Nggih, sakniki barang-barang ukurane duit. Jane kula wau teng mriki wau ya rasa-rasen arep nggo gledekan gending papat. Ning nate kula ki ndugeni acara ngeten iki sepedaan motor, ndak dimanggakne. Ndak dimanggakne. Wis ngoten niku duka. Lek adoh ngoten niku duka rupan-rupane. Kula ya nekat golek silian ngoten niku. Lho keranten napa? Kok sak niku mengke kula kan dugi kan badhe matur ngeten iki. Lah omong aku kaya apa lek ngerti tumpak aku mek sepeda motor, wong-wong ya ora nganggep. Nggih napa mboten? Lha nggih, sakniki ukurane didik-didik duit, didik-didik ukurane bondo wong niku. Contone jenengan lek undangan nenggone wong mantenan ngoten mawon. Mantenan ngoten mawon. Jenengan kok wong duwe duit sing rawuh, walah lek manggane karo munduk-munduk. Lek mandakne munduk-munduk, engko lek mapakne ya ning jero. Cara suguhan ki ya rena-rena, enek anggur, enek melon, ya ngoten. Niku lek wong sugih. Nggih. Ning lek wong melarat, alah mlebuhe disalami ora wis golek nggon kono. Sor-sor terpal kono, apa piye? Ki ngoten iki suguhane ya beda. Suguhane lek sing ning jero ya bangsa buah-buah, panganan sing enak-enak, ya roti ya ngoten. Enten roti pisang, enten ngoten. Ning lek sing ning sor terpal, suguhane paling pol ki ya kacang karo krecek. Nah, wis ngoten niku, contoh malih rewang. Jenengan sak dulur kok ndelalah teng mriku enek repote. Mesti sing bagian utek seling buri ya sing tukang irah isah-isah, tukang ceraki, tukang mesti wong sing ra duwe dhuwit. Nggih napa mboten? Tukang ceraki protes. Niku lek ning omah lho ora ning balai desa jenengan ki kok. Lah ngono kuwi terusan. Wis ngoten niku. Ning lek jenengan sak dulur kok duwe dhuwit, walah ya bagiane laden barep. Paling mboten ya minarakne tamu. Ya ngoten niku. Ngoten niku rewang. Lah sakniki ukurane barang-barang dhuwit. Lan ngapunten, sakniki niku wong niku iso mengaruhi wong. Alat ge mengaruhi wong. Sing paling ampuh niku ya dhuwit. Contoh ngeten. Sakniki kula umumne sapa wonge sesuk sing salat subuh jamaah ning masjid iki padha karo salat sewengi utuh lan dijamin munggah swarga. Kula umumne ngoten. Gek terus kok Mbah Lurah ngumumne. Yo sapa sing gelem nunggu rukuku ning kono, ngojek akeh bekakas bleketekan, tak bayar semene. Sesuk-esuk bar subuh. Jenengan pilih sing ndi? Budal Mbah Lurah to? Sing oleh dhuwit to? Lho nggih sakniki wong iki ora tek didalili wis ora gumun wong sakniki. Diomongi ndake wis ora gumun. Lah sakniki misale kok kula ngongkon, "Wah jenengan salat subuh, iki engko ganjarane semene." Iku ngene, karo misale Mas Adi, salat subuhnya tak ngei 100.000. Ya jenengan nganggep Mas Adi lho. Wis ngoten niku, mangkane ngongkon apik niku kudu wasilah. Dan sakniki kudu duwe alat. Lan uang niku ya pancen gawan uang kira-kira. Uang niku ketika diapiki wong utawa tau dingewu wong, niku dolek matur suwun tenanan. Bahkan ya diceluk sak wayah-wayah iki malih wentengan. Misale kok jenengan tau ditukokne rokok Mbah Lurah ngono ae. Rokok. Ngoten niku matur suwun ya iram. Bahkan sak wayah-wayah jenengan ditimbali Mbah Lurah, ngoten niku ya guwa pok budal mergo tau dikeki rokok.
Wis ngoten niku. Dadi sing ngoten niku, makane wong sugih niku kudu loman dalam rangka sing sepindah ya mbantu desa tenggene masyarakat sing ping kalih. Kemanfaatan niku luweh teka nggon ketika wong niku pancen duwe dhuwit. Kula tau ya ora teka nggon nek ora duwe dhuwit. Ya ngoten niku. Ngoten niku, makane kudu loman. Makane enten salah setunggaling hadis khairun nas anfa'uhum linnas. Keri-keri niku enten kiai sing ngartekne khairun nas niku sinten? Wong apik niku sinten? Wong sing sugih, wong sing duwite akeh. Kranteng badhe anfa'uhum linnas manfaate ning wong liya sakniki iki kudu gawe napa? Alat sing jenenge dhuwit akeh niku wau. Lah niki ngeten iki. Lah makane wong sugih-sugih niku jenengan sing loman. Lah ngoten niku lho. Kados ngoten niku, awake dhewe niku kadang lek matur suwun teng tiyang, tau dingehi dhuwit, diceluk sak wayah-wayah ngoten niku mara. Matur suwune tenanan. Kaya jenengan ngoten niku tau dikeki sandal. Tau dikeki sandal ngoten niku lek matur suwun yang sing ngehi sandal ku ya ora kaping-kaping, sampai awake dhewe niku kadang lali ora matur suwun yang sing ngehi sikil. Nggih to? Lan jenengan lek dingehi sandal gek ra duwe sikil arep dienggo ning ndi? Wah arep bodho Mbah Ratno ni dingehi blangkon arep bodho. Lek matur suwun tenanan dingehi blangkon, tapi sampai lali orang matur suwun yang sing ngehi sirah. Jajal blangkone arep dingeh ning ngendi, dienggo ning apa lek sirahe ora enek. Lah ngoten niku. Lah makane niki kadang niku awake dhewe ngoten niku. Makane kudu syukur. Kados ngeten niki. Kadang niku pemerintah desa niki wis apik jane, wis apik kaya ngopo. Tapi mergo kadang niku kula jenengan sami kurang syukur, akhirnya ya malih panggah kurang ae eneke. Kados enten contoh ngeten. Enten calon bupati. Ngehi kaos wong telu. Lah, sing siji wong niku wau dingehi kaos ya biasa. Alah ya lumayan kena digawe telesan dingehi kaos. Sing sijine dingehi kaos calon bupati niku wau Gresula. Lha wong calon ora lho, calon bupati. Ngehi kok ya mek kaos ritek iki tuwipis kaya saringan. Saringan tahu ngene iki apa ya pantes nganggo. Nggih telesan ngarit aku rasai. Ya enten sing ngoten. Sing nomor 3 dingehi kaos niku lho, marem ora karo-karuan. Ora lho wong andak dangkengane aku lho. Wong tukang ngarit kaya aku ngene calon bupati kok yo ngehi aku. Berarti aku priyok ketok. Berarti aku iki ora yo ketok beh kaya aku ngene iki. Ya wis tak ngene lek iki kena diceritakne anak putu tau dingehi kaos wakil calon bupati. Lah niki lho, niki emek wong telu. Wong telu iki dingehi kabeh respone beda. Enek sing cocok, enek sing biasa, ya enek sing gresula. Artine napa? Kula panjenengan sedaya niku empun ngantos napa niku nyawang apa sing dingene tapi sinten sing ngehne. Termasuk sikil sirah niku wae lho. Awake dhewe niku lek diparingi ya nyawang sing ngehne, empun ngantos nyawang sing dingehne. Niki kersane kula jenengan sami niku iso gampang syukur. Nyawang sing dingehne walah ndak apa. Tapi lek nyawang sing dingehne, sing ngehne sapa? Wah, iki ngene-ngene ritek iki sing ngehne calon bupati. Nah niku lho. Pun dugi nomor 3, sing penting napa? Wong sugih loman. Lah sing sugih-sugih niki kudu loman. Jenengan niku lho sing sugih kok ora loman, jenengan bondone arep nggo apa? Nggih gawe omah. Nggih to, ndamel omah. Omah lek wis dadi arep nyapa? Lan nggih to, Mbah Lurah omahe didoli kok. Ya ngoten niku. Wis lek omah wis dadi magrong-magrong, kek terus digawe tuku mobil. Lek wis duwe mobil arek nyapa? Wong kula ngen-ngen ki duwe mobil karo ora duwe mobil ki penak ra duwe to.
Penak mboten gadah. Wong duwe mobil ngoten niku ya urung lek wayah pajak, urung lek wayah dandan, ganti ban delalah papat bareng. Wis lumayan kok. Napa yo ngoten jenengan purun numbas? Kok malah anyang-anyangan mobil. Lah ngoten niku. Lek dipikir sing duwe mobil karo sing mboten ya lek sakniki ngoten mergo wis akeh travel, akhirnya kathah wong open misale bareng tanggane sing duwe mobil ngono ki open bensine, open ngoten. Lah misale jenengan sak dulur kok rombongan besan nyang Gresik jenengan sing duwe mobil. Terus dulur-dulure jenengan mergo jenengan duwe mobil, dulure urung, dulure akhirnya bareng. Nyang Gresik ngono kuwi sing bensine ya sing duwe. Urung ngoten niku mergo perjalanan adoh gek teng mriko ramesane ya tuwipis ngono kae. Akhire teko kandalan keliren marung ngono kuwi sing mbayari ya sing duwe mobil kok. Lah nggih lek dipikir duwe mobil malah ngoten niku. Lah kuwi sing sugih loman, lek sing ora loman ora ngono to. Ya ngoten niku. Damel napa? Lah duit saiki duit misale duit akeh. Ki arep apa? Jenengan lek wis sugih duit misale duwe duit 5M. Ki arep apa? Nyatane mangan ki sepiring ngono kadang yo serantek. Napa? Munggah kaji. Lah ora sampai semono wis cukup ki munggah kaji. Nah niku mila wong sugih niki kedah loman. Lah sing terakhir ingkang dados cagake negara kersane kukuh, cagake desa kersane kukuh niki bidak watil fuqara. Dungane wong-wong melarat. Ya dungane wong-wong biasa ngono ae. Ning bule iki ra tak enek wong melarat mengko piye ora enek sing donga malian. Dungane wong-wong fuqara. Sakniki napa mungkin? Wah, nggih. Niki lho disodori tulisan mohon doa sekalian tak kira kondungane saiki. Tak leren nek nyato anu. Nggih. Kurang siji. Lah jenengan iki kok rambul iki ora ngono. Lah niki sing terakhir tak terusne kula rawani nih. Tak terusne sing terakhir. Bidak watil fuqara. Dungane wong melarat, ning wong melarat sing sabar sing terima. Ndak wong melarat sing gapok ngresula niku mboten. Wong melarat sing terima. Lah niki ya angel Pak niki pancene, tapi ya wis piye pancen kudune ngoten. Keranten ya jarang wong gek sing iso gampang trima niku angel. Lah niki dungane wong melarat sing trima. Kenapa kok wong melarat? Dungane wong melarat wong rekoso. Niku gopok mandi. Makane jenengan ya aja gopok nyepelekne wong melarat. Aja kon isah-isah ngono wong melarat ki. Lah niki dungane wong melarat niki ugi dados cagake negara. Makane seduanten kaya masyarakat ngeten iki kok dalam rangka kemakmuran desa niki kedah terlibat dan kabeh niku penting. Pun ngantos enek sing disepelekne. Sedaya duwe bagiane dhewe-dhewe, sedaya duwe jatahe dhewe-dhewe. Lah jatah sing pun diparingne niki lho dilampahi sak sae-saenipun. Lah sing terakhir dungane wong melarat. Dungane wong melarat sing kudune wong melarat niki kudu iso trima. Keranten wong melarat niku lek trima, wong melarat iki kok sabar. Ganjarane luwih gedhe tinimbang wong sugih luman. Tak kabari wong kene. Jenengan kok ora ndelalah ndak ditakdir duwe duit, kok ndelalah jenengan trima sabar. Niku ganjarane jenengan iki luwih gedhe tinimbang wong sugih sing luman. Penak pundi melarat karo sugih? Ganjarane akeh melarat to, Pak? Ganjarane akeh wong melarat. Lah niku lho dawuh Mbah Ratno lek sugih iki biasane eman-emanen.
Ya padha ae abote lho, sabar ki abot ning lek sugih ki arep loman ki yo abot to. Malah loman-loman sing yo sedengan-sedengan niku lho timbang sing sugih-sugih. Nggih to? Lah nggih, ngoten niku, makane yo wis to penak-penak melarat nggih. Padha gah ki piye wong kene jak melarat. Jenengan lek sugih siap loman. Siap loman apa mboten jenengan lek sugih? Ya jenengan mantep siap mergo saiki urung sugih kok. Jelek wis sugih. Lah niki melarat niku ya ndak apa-apa lho, Pak. Ra duwe duit niku ya ora piye-piye, ya ndak apa-apa. Kranten kula jenengan sami niku mpun ngantos salah paham. Sing abot sabar niku kan mergo kula jenengan sami niki salah paham. Nganggepe kadang niku awake dhewe niku lek wis sugih penak, nggih to? Bah ngene iki lek sugih penak. Ngene iki terus lek sugih ngono mesti aku wis longgar. Nek cara jamaah ngono aku iso srewegep. Pengajian bareng ngono kuwi aku iso srewegep lek sugih. Mergo ya wis ora kesel nyambut gawe wis longgar wis penak duitku akeh. Mboten. Nyatane sing rawuh-rawuh niki akeh wong melarat apa akeh wong sugih? Jenengan ki kira-kira lek dikek sugih banget, ngeten-ngeten iki wis ora kober, Pak. Jenengan kok sugih dadi RT bareng ya rasa-rasen no. Jenengan kok sugih. Wek engke lho, Mbah Lurah jenengan tangleti Mbah Lurah. Lek sugih wis tenanan. Dadi lurah iki ya cegeh lho. Gelem dadi lurah kan ya mergo sik rada sedengan. Urung sugih banget lho nggih. Awake dhewe niku gelem ngibadah, gelem kegiatan keagamaan ngeten iki. Niki nyatu mergo urung tek sugih niku lho. Jenengan cobi wis poso wingi traweh. Traweh niki sing ge ukuran mergo traweh iki biasane jamaah rada akeh. Sing rawuh niku jenengan anu. Sing rawuh traweh niku akeh wong sing melarat apa akeh sing sugih? Akeh sing melarat. Lah nggih, iku beneran lho dikek melarat iki gelem ibadah. Lha nggih. Jane padha mawon. Wong melarat karo wong sugih niku padha wae. Mek cara ngoten ki sing dingenken beda. Porsine beda. Lek mumete padha wae. Malah kira-kira wong melarat karo wong sugih iki luwih mumet wong sugih. Kula niku duwe kanca. Ngeten iki ya anu lho, kula enten contoh matur ngoten niku. Kula duwe kanca. Mobile 3. Piyambake mobile 3. Niku nate jagongan kalih kula. Kula ya ngoten, tak pancing-pancing. Peh jenengan ki penak. Sugih ngene iki iso gopok nyumbang nyandi-nyandi ngene iki mobile akeh iso gonta-ganti. Ngoten niku cerita iki cicilane semene. Sing mobil iki cicilane semene. Sing mobil iki cicilane semene. Padahal cara sak wulan kuwi angsur aku semene kae. Ki hasilku kuwi lho mek semene. Mboten kubuk. Mboten kubuk, coba to lek dipikir. Wong sugih karo wong melarat niku luwih penak wong melarat. Nggih, wong melarat niku penak karo ngopi, karo nglinting ning emper esuk-esuk ngono ki ngopi sepedangan nyantai. Sampai beduk lho ya ora ngalih. Sik mangga wedangan ning ngarepan. Sampai beduk ora ngalih. Ngono ki leren madang ngoten niku ya luhuran, bar ngoten isih diterusne neh. Nyantai ngoten. Ya karo ngen-ngen iki engko sok umben ki becek pirang nggon. Iki anak iki engko piye tapi ya kira-kira iki engko wayah panen iki engko kenek iki bayar anak sekolah, kenek iki becek akhire diotak-atikne ngono ya alhamdulillah cukup. Doangang. Nglinting karo ngopi ning emper ngono ya doangang. Sing sugih ki malahan ket esuk ngoten niku ya wis metu. Lembolak balik mulih budal ngono sedina nek ping 4
Urung sing melarat ki mung wis saring ngorok-ngorok ngoweh-ngoweh. Sing sugih ki lho sing lembur nggarap apa ndengah ngono. Wis ora penak sugih ki. Jenengan panggah pilih sugih apa melarat? Be angel men wong kene. Lho ngoten niku penak wong melarat to, Pak. Lho wong melarat niku ngoten niku. Lan alhamdulillah. Ijak melarat to angel ram wong kene. Alhamdulillah. Awake dhewe niku kok ngeten iki. Pancen awake dhewe ditakdir kalih Allah Subhanahu wa taala urip ngeten iki. Pancen awake dhewe niku arep digawe wong slamet. Nggih, kranten napa? Awake dhewe niku dikek urip pas-pasan niku mergo kelase awake dhewe. Kelase awake dhewe gelem ibadah niku ya mergo pas-pasan. Lho nggih, lek jenengan lho misale jemuan ngoten niku jenengan telaten ngeplungi kotak napa mboten? Istigawe telaten ngoten nggih. Jemuan. Delalah jenengan kok ngendi ngono biasane yo ngeplungi ora ketang 2000, ora ketang 5000 jenengan biasane ngeplungi. Delalah liwat kok ngendi ngono. Liwat kok ngendi ngono lewat masjid akhirnya Jumatan teng mriku. Delalah ora nek receh, jenengan duwite atusan tok, sida ngeplungi apa ora? Eman to? Dia mangkane kuwi duwite jenengan 2000-an tok iki lho. Nyatu lek abang-abang yo iman kok arep diplungi. Lah ngoten niku. Lah niki kedah syukur awake dhewe. Lah dangkengane awake dhewe lho dikenekne arep dadekne apik kalian Gusti Allah. Niki kan yo nikmat luar biasa. Lho nggih lho niki nikmat luar biasa. Mila niku nggih kula jenengan sedaya kedah syukur. Syukur dingehi yo wis ngeten iki. Senajan yo bulan ngarep yo becekan akeh. Niku yo rada mumeti tapi yo wis ngoten niku pancene. Pancen digawe ngoten. Lah mila awake dhewe niku urip teng donya niki sambungane sing nomor sekawan niku dungane wong melarat. Awake dhewe niku wis kadung urip, Pak. Awake dhewe niku wis kadung urip ning donya. Enek sing pengin ndang mati? Mboten mesti. Awake dhewe niku wis kadung urip. Lah awake dhewe wis kadung urip niki lho, gen awake dhewe ndak rugi. Nggo, urip niki diniati ibadah. Niku intine. Nggo awake dhewe gesang niki lho diniati ibadah. Arep nyambut gawe ya diniati ibadah. Wis napa kemawon ibadah. Salat ya dilakoni. Mergo awake dhewe niku ngibadah. Ngibadah. Ade nyambut gawe esuk teko bengi, ora leren-leren kesele mesti kan sugih tapi kan urung. Nggih to? Lah, urung karuan, tapi awake dhewe niku lek gelem ibadah, gelem salat, gelem sedekah ora ketang sak titahe, sak mampune, gelem sedekah, gelem serawung, gelem apik karo dulur. Awake dhewe genah, minimal awake dhewe ning donya iki rekoso. Ning akhirat besok mulya. Ngoten niku ning syaraté ngoten niku. Diniati ibadah. Lek mboten ngoten awake dhewe rugi kabeh. Wis ning donya rekoso, ning akhirat ya rekoso. Lah piye? Wong wis melarat ora gelem ibadah. Tempo pindho. Ning donya rugi, ning akhirat nggih rugi. Lah mila niki pun ngantos awake dhewe niku minimal ya lek cara sugih ngono minimal ning donya ki wis tau ngluyur adoh, wis ngrasakne rena-rena sing larang-larang kuwi, wis teko ngendi-ngendi, lek dolan pomo ning kono besok ki mbuh tapi paling ora kan wis ngrasakne ora ketang dilut. Lah lek sing ning donya rekoso, wis ning donya rekoso ki kadung awake dhewe ki ndak diniati ibadah, delalah ning akhirat ya rekoso, tempo pindho. Padha-padha nyambut gaene mbuh sugih mbuh ora urung karuan ning kok awake dhewe niku diniati ibadah insyaallah kok menawa ning donya ki panggah rekoso ning akhirat diangkat derajate kali Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Iki wau pun sekawan pun tuntas mbok bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken ingkang baken mugi-mugi acara kados dalu menika sedaya niat hajatipun
pemerintah Desa Pule lan sedaya warga masyarakat Desa Pule niki dipun ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Desa Pule niki dados desa ingkang makmur, ingkang warganipun dados warga ingkang sejahtera. Rezekine dipun paringi barokah sedaya, umure dipun paringi barokah sedaya. Putra-putrine salehah, keluargane dipun paringi ayem tentrem. Dipun paringi tetepe iman, tetep Islam. Sing paling penting kula panjenengan sedaya dipun paringi slamet donya, slamet akhirat. Nggih, mbok bilih mekaten ingkang saged kala aturaken kathah atur ingkang boten ngresepaken wonten penggalih panjenengan sedaya. Kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Mbok bilih enten atur sing rada nglantur pun jenengan tok mawon nggih wis anggap ae bocah kluwen ngene nyaturung dinge mangan. Nggih, pun mbok bilih mekaten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teh ngapunten niki kula diutus ndungani. Jane sing sepuh ngeten iki mestine. Donga kula gampang mandi, Mbah Mar. Donga kula gampang mandi. Nggih, monggo kula panjenengan sedaya sareng-sareng nuwun dumateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pakewalan kula panjenengan sedaya niki estu-estu mbeta manfaat barokah maslahah fid dunya wal akhirah. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah wal ibtiqa imardatillah al-Fatihah. Allah